apian toh. Wah, wow, kebian aku kok apian lho, minggu iki ra niteni karo aku nyambani nih. Sik. Ambani. Ya. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Pak, iki maksudnya piye? Wong Jawa iki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apa ya aku ning ngalami wah batin iki Yunan. Apa wi? Ayu teman. Wah. Yunan. Dasare mbute wa. Apa? Rambute Jawa. Tur dasare yo liteneng. Apa wi meneh? Kulite kuning. Ya aku ora arep ngene sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkatne kok. Jebul nek ana wong anu kae. Ana apa jenenge? Enak ora, Pak? Naknan. Ah. Oke lho, naknan Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu walitmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Kulitmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti pikirane. Ah ora ya nek ora. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngopo? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Dinen ora nganggo sabuk. Nganggo. Lah iki nek ora kenceng mlotrok piye? Iki raceng ngondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Iso wae. Cangkem elek. Talange njiciki. Kuwi njiciki. Wong aku. Ya aku nek diwarai ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. Mulutmu harimau.